Rembulane pinggir gampang ngono mang lho. Selamat malam bos. Tulung sampean celukno Pak Wahab. Wis teko kono apa urung ya. Dakon mlebu aja dalu suwun. Saking panjenengan Bapak Komandan Suparno nggih. Sebisa malih. Nggih. Sebisa malih kangge Komandan Bapak Suparno. Atas salam teman-teman Pak Wahab. Dan mlebet Pak Wahab matur nuwun. Bapak kanan Banpol Kambangan Ngimbang Lamongan ya. Bapak kanan Sugeng Dalu Sugeng Wensani nuwun.
mondar aja kidil gerimis rimes aku welas aku trenyong yen ngono kebeneran ora asinto disembelih dadi tombo romangsa angsa Cocok nyata kenyang suwi kedet anjedin rimis rimis aku balas aku trenyong yen ngono beneran ora sidep disembelih dadi tombo romangsa wis angsa ajeng ngokro kaya sondoloyo yen ngono kowe ngepecot bodhe ajeng ngokro kaya sondoloyo yen ngono kowe kepecot bodhe Santolaya tumandang makarya pamrihe aja rekoso lumrahe Santolaya akibate dayang kami aja ngokro kaya Santolaya yen ngono kowe kepacet bodhe aja ngokro kaya Santolaya yen ngono kowe kepacet bodhe Santolaya Santolaya tumandang makarya manpriye aja rekoso lumrahe benci Santolaya akibat